sedulur selaminya malah keborosan niko wonten ing panti Dong Pusaka dados tunggal alam pusaka jantan. Bingung. Iki sampun. Aku lho. Nalangke to. Tur malih ngaten. Ingkang salajengipun menika badhe ngaturaken bab anggen panjenengan paring dawuh dumateng kula rikala semanten. Pesenan kala wau boten saged kuciwa ing penggalih panjenengan. Wis do metu kabeh. Nun sewu. Tasih imut napa ten. Tekane sapa? Kaya tekane sapa, Mas? Aja nganti kuciwa penggalihku kowe tak dawuhi ngupadi sing supaya aku iso marem. Jenengan iki kok ya. Nggih, Master. Wah, sampun. Pun niki mengke jenengan boten kuciwa. Mboten meskuling penggalih tetep nika remen karo remen. Mekaten nggih, wis tak kedhawuh. Sehat mendel. Maksudnya rai ini kok jek do sehat men. Anak ulan. Anak ulan iki cerewet tok kalih kula. Pak e toprak apa ngapusi? Kok mboten menapa-menapa. Tangi kula ajeng ya Kanjeng Arjuna. Oke. Makasih, oke. Loko suto ratak silai wet aku ketemu sepisan karo kue tuwuh rasa tresno mulo tak jaluk si tangsu nengkene kue gelem lelati marang aku punten dalam sewu Kanjeng nanging kula menika namung tiang parang pradesan le Kanjeng. Napa panjenengan menika mboten lingsem? Ora ana babagan sing isin yen ingsun wis ngrasakake. Gelem ya. Ingsun ngrasakake mbok peteki. Ayo lateni. Oh ngaten, ngestakaken dawuh Kanjeng. Ini penggalih penjenengan dados sakanegar marem wah kula ugi remen. Nah ing nun sewu sak sampunipun panjenengan sampun pinanggih ingkang panjenengan penggalihaken. Menika ngingingi bab negari. Sing mbok karepake menapa sedaya para kulawangsa lan punggawa praja ing Majapahit kalet panjenengan dalem Sinuhun Prabumuna dereng pireng. Pawartos nggih anggen panjenengan minisuda
panjang pun Naryo Nambi pinongko Jumeneng Adipati wonten ing Lumajang. Ing rikalenggan menika ngirup sedaya para nim-niman wonten ing Lumajang nyungsun kegiatan ing mangkenipun menawi sampun kiyat badhe karaboso perang wonten ing Majapahit badhe ngrubuhaken wonten ing Majapahit. Ramapati? Nggih. Aja waton ngucap nanging ngucapo kanthi wewatonan. Apa bisa tak percaya Kandang? Saestu menika mekaten anggen kula ngisep-isep pawartos menika kula gelang anggen kula mubeng minger. Mung patos pawartos pundi to ingkang leres lan pundi to ingkang boten leres menika mekaten. Menika saestu. Yen pancen kaya ngono, swana ning kepatihan aku ngersake swane wa patih Haryo Tadah. Ngisahaken dawuh. Namung salam taklim kula katur sinuwun. Nggih. Sanget anggen kula mundi. Wah Haryo Tadah. Tunipun wonten kawigatosan ingkang badhe kula aturaken dumateng panjenengan. Sinuwun. Rehning menika sanes dinten pisuwanan. Dene yenipun ingkang sinuwun nimbali dhateng Wopati. Kersanipun menapa? Ing rikalenggan menika Kakang Haryo Nambi nedya balela wonten ing negari Majapahit. Malah kepara ing dinten menika sampun ngirup para kaneman. Ing mriku dipun gulawentah babakan kaprajuritan. Nuwun-nuwun sewu. Manah kula trataban sareng panjenengan punika sinuwun ngendika perkawis Nambi Balela mongko pekabaran kula dereng saged nampi. Kula pikantuk pawartos saking Ramapati ingkang sampun jajah milangkori wonten ing Lumajang. Konjuk aturipun Ramapati menika leres. Nggih. Kejawi saking menika kula namung nderek kersa pinanipun ingkang sinuwun. Mila ing dinten menika kula badhe miji salah satunggaling nayaka praja supados dados senopati ing Majapahit. Lajeng sinten sinuwun? Menawi pamawas kula mboten sanes namung Kebo Taruna. Langkung wicaksana menyang dalem ingkang sinuwun miji setunggalipun senopati pun Kebo Taruna. Monggo kaparingan dawuh. Kebo Taruna. Sang Prabu paring dawuh. Ingsun nyuwun pirsa sumpahira ning negara Majapahit. Nyawa kula pinangka pangorbanan tentreming praja Majapahit sakwetahipun. Bagus. Yen kaya ngono ing rikalenggan iki ingsun minisuda Kebo Taruna minangka senopati Majapahit. Lajeng keparengipun Sang Prabu Kebo Taruna kedah kados pundi sakmenika? Tumuju ning Lumajang rangketen Haryo Nambi. Pareng nyun pamit. Bagyo kados pundi kepareng menawi wonten keparingipun kula badhe ngawat-awatipun Kebo Taruna. Monggo Paman Haryo Tadah, mbok menawi mangke wonten ngelewengipun Kebo Taruna anggenipun ngadepi pun Nambi. Kepareng kula nyuwun pamit lumengser. Monggo.
kowe iki ngopo? Kok nglek-telek nek ngene dhewe. Aku ki goleki kowe lho. Mubeng nggonku goleki kowe. Lah kok jebule malah neng kene? Kakang anu Rogo. Anggonku meneng lan guyang-guyu ki mau sampean kepengin ngerti apa ora? Lah nek kowe iki neng kene ijen guyu dhewe apa ya malah kaya wong edan. Ngene lho Kakang. Yen to aku duweni rasa tresno karo Piai Kakung. Kowe? Sik, kembang sore. Dadi kowe duweni rasa karo wong lanang. Iya to Kakak. Waduh. Kok waduh to? Kleru. Ya ora. Aku wong wadon lho. Nek ngene, kembang sore. Piye Kakang? Nek pancen kaya ngono. Tegese kowe tresnani Kakung. Wih apa kalebu murid ana ing Gunung Bromo apa saka liya Gunung Bromo? Salah sawijining murid ana ing Gunung Bromo. Malah ra beda. Yen ngono, kowe tresno karo murid Gunung Bromo. Terus apa? Parto kae? Dudu. Wagimin? Lah terus apa? Pawongan kuwi mau sing sesile Kakang Anuraga. Iya. Tenan apa? Loh, sampeyan ora percaya to? Aja mbebeda lho. Kowe aja mbebeda rasaku. Nek kowe ngandake kowe tresna karo aku, kuwi guyon apa tenan? Kakang, apa sampeyan kira rumangsa? Yen awake dhewe anggone meguru kuwi saben dina mung wong loro. Iya. Ana tetembungan witing tresno jalaran saka kulino. Dumadine rasa tresno saka kulino. Yen aku saben dina mung sabet jagong karo kowe, mung lungguh jejer karo kowe, sing tak sawang ya kowe. Apa aku kleru yen duweni rasa tresno karo kowe to Kakang Anuraga? Ora. Kowe ora kleru. Wis lumrah. Wis pas. Nek wong wadon tresnane wong lanang, kosok baline wong lanang uga tresnane wong wadon. Neng nek pancen tembungmu ki mau kena tak ugemi. Tenane ora mung kowe sing dirasa tresna. Mula aku goleki kowe nganti tekan kene kuwi, butake aku mung kepengin bloko karo kowe. Tenane aku ya tresna karo kowe. Kakang, ora selak batinmu toh? Ora. Kowe ora ngapusi aku? Nek aku ngapusi, ngopo aku dadak goleki kowe? Yen ngono, tresnaku ora keplok tangan siji, Kakang. Nanging teplok tangan loro. Matur suwun yo Kakang Winah. Kembang sore. Kepiye Kakang? Yo najan to awake dhewe iki wiwit cilik digedheke bareng karo bapak guru Winadi. Ning nyatane bareng aku lan kowe dewasa. Ning ati tuwuh rasa tresna. Ora tak selahi pancen. Wis suwe nggonku ngendhem katresnan iki. Ning bareng kowe bloko kaya ngono. Saya seneng rasane kamu. Tegese tresnaku karo sampean ki gedhe. Ora bisa ditandingake karo apa wae, Kakang. Duh wong ayu. Hamung tansah gawe
ganggu jiwa. Duh kakak, agawe resepe hati. Semono uga aku kakak, atiku mengono siliramu. Setiaku yen tan lakon luwung sirna. Aja kaya ngono to kakang, yen awake dhewe wong loro wis padha tresnane. Ora ana wong lanang liya sing bisa misahake aku karo kowe kakak. Ajak lo. Kok kakak ngendikan? Ora. Ora kakang. Ora. Andikan. Anuraga. Ora ana udan, ora ana angin. Kowe nglimpih nempiling aku. Dosaku kuwi apa? Umindakmu ora bener ana ing padepokan Gunung Kromo. Ora bener. Kowe sesandingan wong loro, nek disawang wong-wong karo. Ngene ya. Umpama ora ngerti sing nyawang kae. Dianggep saru kena. Ning nyatane aku tresno karo kembang sore. Kembang sore uga tresno karo aku. Ning kudune kowe sampe tak ketepi papan endi? Nek kowe antuk tresno jeneng Gunung Bromo, kowe tumudono ing prataran desa. Ngene ya, andikan. Pancen nek mbok anggap luput ya iso aku yo nglenggono ning kabeh mau sakwise kedadian iki aku bakal matur ngesane Bapak Guru. Aku arep bloko nek aku tresno karo kembang sore. Nek ngambi yo pengen ngomong kaya ngono. Lho, sik to kok kepengin ngomong kaya ngono sing mbok arep piye? Nempet mergo papane ora pas. Sing jenenge tresno kuwi arep dikandhakke ning ndi wae. Kuwi ora dadi perkara. Mapan kabeh wis padha tresnane, mbok kuwi ning sawah, mbok kuwi ning Tegal. Mbok kuwi ning omah. Kuwi sisa-sisa sing lakoni. Eh Anuraga. Mergo aku sing ngeling sesulange bapa. Kowe iso mbetakke ning gone pertapan kene. Ning kene kuwi latihan wis nau nek wis buntas. Kartu pesik milih aku rumangsa urung buntas dana aku ben tresno karo kembang sore. Ning aku ora wani ngomong disiki lantan aku ki ora disiki yo nek pancen mbok anggap disiki ya nyatane kembang sore yo tresno karo aku kok mergo kowe disiki aku kembang sore piye kakang iki andikan iki tenane yo tresno karo kowe lah kira-kira ngene ya Gunung Bromo ki ana priya loro sing tresno karo kowe. Iki gumantung kowe, kari kowe milih ndi? Kakang, ora usah dikon milih. Yen tresno aku tetep kanggo sampean Kakang Anuraga. Kowe tresno karo aku. Tresno karo sampean. Wis krungu? Ora. Lho. Sing gedhe pangapuramu to. Kowe kulino sesandingan kowe wong loro jejer kowe iso omong-omong aku ora tau omong-omong mergo aku ngempet. Ngene lho. Tresno kuwi ora kena dipeksa. Nek dipeksa kuwi dadine lara. Mula saka kuwi, reh dene kembang sore ora seneng karo kowe. Ya lilakno wae, kowe trimo, kowe legowo. Kembang sore, kowe sumingkiring kene. Mergo iki perkaraku karo Anuraga, perkara kowe. Kowe sumingkir. Sapa sing menang ya kuwi to kembang sore. Oh, dadi neng kene kowe nganakke adon-adon. Kaya ngono. Aku lan kowe tanding sing menang kupane. Bang sore. Yo. Lalat ini. Ojo pun ngono to yo yo. Tiap kakang. Oh, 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 oh
apa kowe padha grejekan? Ha nika sing miwiti ya. Bener kowe sing miwiti. Semanas-manas minggir. Aku tak Anuraga. Nggih. Apa kowe jroning paguron iki? Kowe padha gegulutan. Kowe pengen apa ana ing paguran kene? Sinau. Sinau babakan. Nggih, olah kabar juritan, olah Belaraga ugi sinau dateng ngenane urip. Nggih. Yen ning sapa sing miwiti nggon aku tak takon ngaten nggih nyuwun pangapunten sekawit kula nembe rembukan kalian Adi Kembang Sore yo tekanipun kula tresna kalian Adi Kembang Sore semanten ugi Adi Kembang Sore ku tresna karo kalian kula ning kadada Adi Andikan menika nesu dalaran kacarios piyambakipun ugi tresna kalian Kembang Sore. Kowe tresna karo Kembang Sore kuwi wis kok pikir? Sampun Kembang Sore. Dalem kula bapa. Gong lang. Iso. Inggih bapa. Jawaban sing cetha ing Brama kene ora ana murid sing likalik tegese. Nyuwun pangapunten bapa. Mboten lepat kakang niku menika matur. Tresna kakang. Oh, tresnane. Nggih. Nurut kula bapa. Aku tak kon. Nggonmu ana Brama ki. Prasasat wiwit talit. Wiwit cilik tak gutah. Nggih. Nggih. Aku ngerti. Pendak dinane. Temu karo Kembang Sore. Kembang Sore ngelirik marang pasuryanmu. Esme kok dibalangake marang sriramu. Teges. Ning sakarone. Tak kandhani nanging kuwi gatekno. Apa ora kleru nggonmu bakal bebrayan karo Kembang Sore Anuraga. Kenging menapa klentu? Mapan kula lan Kembang Sore sami tresnanipun. Kula kepengin urip sesarengan kalian Kembang Sore ngantos kaken-kaken inen-inen. Nggih, Kembang Sore piye? Kula inggih sami bapa. Inggih. Kuwi po nyalahake marang tumindakmu. Salah tumindakmu. Liripun kok salah? Kene. Anuraga karo Kembang Sore kuwi tunggal bapa biyung. Niku sedulur kula, tunggal bapa biyung. Nuwun sewu. Mboten. Menapa menika saestu? Menapa menika mboten namung pawadan mbok bilih kula badhe kapisahaken kalian Kembang Sore. Ini ora C sing tak ajak tak paringake marang kowe kabeh kuwi bener-bener laku ning urip jejeging adil. Ini Anuraga
surga lan kembang sore aku ngendika yen isih tunggal Yayak lan Rino kowe cetak nggih kadipaten Tuk sing jejuluk Rongga Lawe nggih Senopati Majapahit gugur ana ing medaning palu seliramu kuwi padha lare ditinggal wong atuwa jur wong atuwamu ibumu kuwi nitipake marang paman borong ngenipun gula wentah adi miturut ngendikane bapa lajeng wonten sambetipun napa kula kaliyan Senopati Rongga Lawe. Menawi ngaten Rongga Lawe niku bapak kula. Bapak kula. Mbak sore. Yo sing gedhe pangapura. Aku ora ngerti bapak pisan. Nek kowe jebul adikku. Semono uga aku Kakang Anuraga. Aku njaluk ngapura. Wis. Aku ya uga ora ngerti Kakang. Sampunan iki dipedhot. Dipedhotke wae. Ayo padha disambung. Aku lan kowe ngosek iki adikku kok. Ora kena. Nek mau katresnan kuning bareng iki adikku. Nggih, Kak. Arep tak gendong arep tak. Kok ya ngetek wae. Boten kok namung ajeng ngundang Kakang. Sak menika lak Anuraga ta Kakang kula. Ngosek. Iya nak tak keke nek ora. Urung cetha kok wis Kakang. Nggih. Anur menawi ngaten kula nglegono. Nggih. Kiki Kat Norowati. Nggih. Lajeng aku tak paring dawuh karo adimu Sri Kembang Sore. Kembang Sore. Inggih, Bapa. Nyatane Kang Slira wis mbopo marang aku kudu manut miturut marang dawuh ngendikaku. Genduk. Dalem. Ya, Bob, kaya ngopo? Ora tresno kuwi dawing Bapa. Aku ki jane abot armatur jalaran dikan kuwi putraku dhewe. Upomo, iki upomo. Nggih. Jodhokake marang dikan ngono kepiye? Kalian Kakang Andikan. Bener. Punten dalem sewu, Bapa. Saderengipun kula menika nyuwun pangapunten. Mboten ateges kula menika badhe nampik. Ora nampik tegese ngestokke dawuh. Nganten, Bapa. Gandeng sedaya sak menika sampun gamblang, sampun cetha. Menawi to Kakang Anuraga menika estunipun Kakang kula. Nanging menawi to kula dipun jodohaken kalian Kakang Andikan, ing wanci menika kula dereng saged paring pawangsulan, Bapa. Piye Kakang? Dipikir meneh. Nek Kakang Anuraga kuwi lak kadangmu. Iya. Nek gone pertapan Bromo iki mung ngonone aku karo Bapa. Heeh. Nek Bapa karo aku lak bagus aku. Iya. Mosok kuwi arep nyawang Bapa terus. Kakang Andikan, tresno kuwi jalaran saka kulino. Yen aku durung pakulinan karo kowe ya aku durung duweni rasa tresno. Nek karo aku wae karo Kakangmu terus. Bapa? Apa, Kenduk? Mekaten, kula nyuwun inah nggih Bapa. Anggen kula badhe yo nek tresnani kalian Kakang Andikan nggih Bapa nggih. Ken kuwi watake srogal-srogol selak kesusu mbuh aku yo ora ngerti. Nek seneng yo mbok tampa, nek ora yo wis ngono lho. Mbok ora yo wis sampe kok cuci-cuci kon gelem. Wong calon Kakang kok malah galake koyo ngono. Pancen ngono sliramu kuwi isih semoyo. Pikiran ya nduk ya kono. Aja suwe-suwe lho ya Kang Sore. Kang Sore. Yang gres kaya jawaban aja suwe-suwe. Seso. Nggih. Susu. Bocah sak rene.
andani ya. Ing weng iki kinarya wewati. Ko seliramu sak niku do. Pesanipun bapa. Rupung gawa ing mot. Kuwi bis ngap. Iki laki iso. Oh ngaten nggih pisan. Kaping kuwi yen supaya pisan-pisan aja ngaku yen nggih. Badhe kula stokaken ngendikanipun bapa. Ngendikan kula kakang. Perkara adiku mengko guru sing baku, aku lan kowe ayo darpake kabisane marang negara. Iya kakang. Pareng dhewe pamit. Tamtamaning Kabupaten Lumajang. Kang kalungguhan iki padha tinangkil sowan. Aku mbutuhake kepiye pawartane? Sedaya para abdi dalem ing Kabupaten Lumajang. Ngesti dawuh timbalan dalem. Sedaya tansah sumuyut wonten ngarsa paduka Kanjeng Bupati. Apa kaya ngono, Gung? Temenggung Yudhapati. Nuwun. Sabda timbalan. Ingsun butuhake palapuranira. Nggih, enggal matur. Menawi panjenengan badhe tindak sawanci-wanci. Joli Jempana, Kreta Kencana sampun sumadyo kantun nyado dawuh pangandika panjenengan. Yen saben-saben sira marak sowan ana ngersaku, sira munjuk atur ingkang kaya mangkono teges muwi bombonging rasaku. Iye, awit apa? Patek lan doyonging Kabupaten Lumajang ora gumantung saka astaning Harya Nambi nanging uga gumantung marang kowe kabeh. Koning mang dadi nyawiji jejegake Kabupaten Lumajang dimen soyong rembokolan kuncoro. Sampun ngantos penjian tuaing penggali. Sedaya para prajurit sak menika sampun tambah wilangan. Ing mangkinipun menawi wonten tiyang ingkang badhe dongkeng kawiyah bawan panjenengan cekap abdi dalem kula sakranda. Muga-muga sing kedadian padha karo sing mbok unjuk aturake. Iye. Sawetara sabetor. Putraku Nini Sekararo. Dene kesira wis marak sowan ana ngersaning Rama apa satenane pakaryanmu wis rampung. Yo dak tompo ora liwat pujo lan pangestu kudu ditampani yo Nini. Yen pancen kaya ngono teges panggula wentahing Rama marang sira. Sira tansah mujudake apa sing dak dawuhake Nini. Sawenawa sawetara. Para garwa ampil. Aku ora bakal miji kowe siji-siji. Satenane aku wis ngerti. Kene kabeh para garwa ampil padha marak sowan mesti wae. Pakaryanan ana ing pepungkuran wis rampung kabeh. Bari marang sira Rekana Patih. Kula kan.
gonku ngarepake ngirup kabeng poro kanoman kang supaya kagladi olaing Belorogo kuwi satenane dimen muwi kekuatan oning Kabupaten Lumajang yen to Kabupaten Lumajang iki kabeh poro prajurit kabeh poro sentanaing projo jur gelem gotong royong mujudake Kabupaten Lumajang dimen salah sawiji kabupaten kang kuncoro lan ora mung kuwi yen Kabupaten Lumajang iki dadi kabupaten kang kuncoro iso nambahi kekuatan ana ing Praja Majapahit jalanan opo Kabupaten Lumajang isih dadi leh perintahing Sinuwun Prabu Jayanegara ana ing Majapahit. Mila leres dawuh dalem. Reneng Lumajang menika peparing saking Majapahit. Iya. Penyan pikantuk bumi mutian kalian alam Raden Wijaya ingkang menang babat wonten ing Majapahit. Namung semanteno Kanjeng mulai ngerso dalem ngersakaken pinangka tanggel jawi pun wonten ing Majapahit pinangka saka guru wonten ing Praja Majapahit kula piyambak nderek pangestuti lan kula nderek urun sabiyantu sak kamat-kamat kula Kanjeng. Ya. Kudune pancen kaya ngono. Awit apa? Salah sawijining prajurit kang wis diwini sudo kuwi duweni sumpah duweneng catur prastia lan sumpahing satrio yen kabeh wiwit saka Rekyana Patih kudune marang tumenggung lan kabeng para tamtama tansah nuhoni marang catur prastia aku yakinake yen to Lumajang kuwi bakal dadi negara kang agung dadi kabupaten kang linuwih tinimbang kabupaten liyane kajawi sedaya para kawuleng Lumajang tansah tut uri andayani wonten ngersa dalem ngersakaken menapa kemawon kula kinten mboten wonten setunggal kemawon ingkang badhe nyantulani lan doha ingkang dados kepareng dalem Kanjeng Temenggung Yudawati sabda timbalan apa sekirane sira duweni panemu gonku nglumpukake kabeng para kanoman dimen kagladi olah Belorogo ing mengkone iso kawini sudo dadi prajurit dimen muwi kekuatan oning Kabupaten Lumajang iki menika nembe pasinaon dereng kula larapaken dereng kula suwanaken ngeso dalem dalan piyambakipun latihan bela diri tumbak tameng dereng patos trampil mbok menawi pisuanan agung ing ngajeng menika badhe kersanaken mboten badhe ngujiwan kuwi kelebu dadi tanggung jawabmu awet iki kuwi salah sawijining wiratamtama kang duweni tanggung jawab kula entah sagunging para prajurit dimen trampil lan dimen cokat lan cakut Trengginas ngrumini saking kersa dawuh pangandika panjenengan sampun kula catet setunggal mboko setunggal ingkang badhe dados prajurit wonten ing Lumajang. Ning sira Jawa Gah wedilan kangelan. Paringun. Sira biyawarake iki kabeng ana ing kawula Lumajang. Dimen Janur Gunung Kadingaren. Pun dalem sewu. Anggen kula kraya sowan wonten ing Kabupaten Lumajang menika sepisan sampun sawetawis dangu mboten pinanggih kalian penjanipun Kanjeng Adipati Haryo Nambi. Sekaosipun ingkang salajengipun kula menika badhe caos pekabaran. Mbok bilih panjenengan dereng kepireng
nopo dereng mangertosi bab kawontenanipun ing Lumajang. Sing mbok karepake? Nggih, kepareng kula matur. Ya. Kula badhe miterang wonten ing Kabupaten Lumajang menika bumi merdikan utawi bumi mutian. Nggih, to. Bener. Nah, menika ing kula kersakaken namung menika. Mila kula menika caos menika kaliyan panjenengan. Sinun Prabu Jayanegara menika kirang adil. Kok kowe iso ngandhake ento Sinun Prabu Jayanegara kurang adil? Tenane kurang adil mapan ana ngendi? Nggih. Sedaya para kadang bupati pemancat menika sami dipun alembana, sami dipun puja-puja nanging dumawah wonten ing Lumajang sing ngasta. Pusarane ngadil wonten ing Lumajang menika panjenenganipun Kanjeng Adipati Arya Nampi. Estoni pun tak mekaten. Kula piyambak menika namung mireng pekabaran ketitik sedaya para punggawa praja lan saka guru wonten ing Majapahit. Bilih bumi mutian tapi bumi merdikan wonten ing Lumajang menika badhe dipun pundhut dipun jabel kalian piyambak Sinun Prabu Jayanegara. Lho menika saestu lho. Bumi mutian ana ing Lumajang arep kajabel disuwun ana ing Raja Majapahit mekaten iki. Jur pawadane Sinun Prabu Jayanegara apa? Lah bab perkawis menika kula sumanggaken. Namung kula mireng namung bab perkawis menika. Mila kula mastani menika Jayanegara menika boten adil. Amit menapa to? Sedaya para kadang bupati pemacane boten alembana menawi wonten ing Lumajang kok malah menika bumi mutian bumi mertikan malah badhe dipun pundhut dipun jabel. Apa menika? Yen pancen bumi mutian ana ing Lumajang arep kajabel dening Prabu Jayanegara. Satenane jane aku rawel. Gandeng pratilaning Prabu Jayanegara mung sithik nyonyok marang rasaku. Awit apa? Gonku ngirup kabeng para kanoman dimen dadi prajurit ing Lumajang. Ndak gula wentah. Ndak gladi lah biroraga dimen nambahi kekuatan ana ing Lumajang. Pancen durung ndak aturake ana ing Sinun Prabu Jayanegara. Yen pancen kuwi sing dadi pawadan. Mongko ing rikala rumuhun rikalaning Prabu Dian Wijaya Sri Ranggara Jasa Jayawardana ngembat pusarane adil ana ing Majapahit, aku kawini sudo dadi Patih Hamangkubumi. Sawise Sinun Prabu Dian Wijaya lumengser kapocot palungguhaning Patih Hamangkubumi. Jur aku dipapanake dadi bupati ana ing Lumajang. Kuwi aku wis trima. Yen saiki bab perkara bumi mutian wae, bumi merdeka wae diucek-ucek karo Prabu Jayanegara. Mongko aku ngerti sapa satenane Jayanegara. Mula Ramapati kowe dadi seksi. Ya. Wiwit rikalungguhan iki Arya Nambi bakal bali lo ning Majapahit. Iye. Malah ing dari kalanggan niku panjenenganipun Sinun Prabu Jayanegara lah sampun utusan sedaya para senopati-senopati lumarek wonten ing Lumajang badhe gecak perang wonten ing Lumajang. Lagi ana Patih Temenggung. Siaga king kabeh para prajurit kang dengudungane Lumajang. Ngaten. Baris pendem ana ing tapel atas ing Lumajang. Nggih. Lajeng kula. Kowe uga ngono. Gandeng aku ngerti. Kowe salah sawijining pawongan kang ngerti. Apa wae bab ana ing Majapahit. Sing dak jaluk kowe iso paweh pakabaran yen ana apa-apa ning Majapahit. Sampun, mengke kula ing manggenipun. Kaya ngono. Iya.
Karanom. Ini sekarang ora tegis pun Rama iki ngias marang kowe. Ya. Yen pancen ajeng setyamu. Kowe ngrumangsani kowe salah sawijining putraning Rama nanging kowe uga duweni sipating satriya. Ya. Dak pangestoni yen pancen kaya ngono karepmu nanging pawelinge pun Rama gandeng iki paprangan sira kudu ati-ati sira kudu eling lan waspada jalaran jeneng mungsuh kuwi bakal gawe sewu cara pamrih mungsuh ing ringkih mula sira sing ati-ati dak pangestoni. Thank you.
Kayane, ayo tandingono iki Kebutaruna. Ora sah dadak bengak-bengok, ora sah dadak golek wong Lumajang aduh-aduh. Iki lho senopati saka ing Lumajang. Yo kene kowe guyu, apa eneng sing lucu? Jebul ing Lumajang wis kentekan prajurit. Aken priya prajurit musuh karo Majapahit nyatane tan monggo puliwa. Ewan dari saya kiseng majur sateng yang palagan mung pepawaan wanita ya kaya kowe. Cukup ya. Apa? Tak rungok-rungok ke kok kandamu nyonyok marang rasane ngatiku. Kowe aja ngino karo aku. Senajan aku wanita nek mau ngadepi sewu kowe, aku ora bakalan ngindu. Kowe jebul wanita-wanita ning prajurit. Iya ngono. Iman-iman. Kowe yang dadi wanita-wanita ning prajurit. Cek turah tak kan ngone pacar ya. Mengkoyen nganti ana beseting kulitmu gedhe tumpakane pati wong tuamu uga melu rekoso lan melu mikir mergo kelangan karo anake. Alah sok nanu di. Tau aku mati wong tuaku melu kelangan. Iya. Lho mbok kira aku ki wedi mati ngono apa piye? Kowe ora wedi mati. Ora wedi. Wis dadi sumpahing prajurit. Yen to aku kudu mati jebabah depane lemah sabe lho Lumajang. Ora dadi ngono. Yen kowe mati ora mung trimo garwamu to bojomu. Sing mikir kelawan garwani ning saliyane kuwi kowe satenane aku tak pengerti sik to kowe kandha to garwaku ya bojoku lho aku ki durung duwe bojo kok kowe durung duwe bojo durung umurmu piro umurku isih 28 tahun aku ora pengin duwe bojo sebab ora pengin seneng karo wong lanang ki padha wae senengane tok mis beda. Beda. Beda karo ucapmu. Wong lanang ki tepo-tepo lan kowe miji karo wong lanang ki kudu bisa mikir jroning ati. Wong lanang ki sing seta bekti karo wanita yo akeh. Eh, kose. Kowe rene iki arep perang to? Kok iso terus ngrembug bojo saiki ngrembug wong lanang? Perang ayo perang. Sing ndi sing arep mbok tamani aji? Ngarep apa dodo mburi? Sadurunge aku namani aji, aku tak takon jujur wae. Jujur wae kowe ndek bojo. Aku ora ndek bojo. Aku isih perawan. Arep ngopo? Apa nek jenenge perang ki dadak kudu tekon ki wis ndek bojo apa durung? Perang ya perang kok iso. Ngene yo, sapa aran? Jenengku Sekar Arum. Aku kebutaru. Aku ora tekon. Ora tekon. Ora. Nek ora tekon tak kandhali. Aku ora butuh ngerti. Ora butuh ngerti. Mokal. Bingung aku. Ora arepe perang kowe kok mblet wae. Ya mbok menawa kowe iso nampa kabeh tembungku. Mergo priya ki sing digoleki apa ora mung wanita. Kamulyan. Wanita semono uga sing digoleki ya mung priya. Sing kandha sapa? Aku ora butuh wong lanang. Aku iso mentasi garwe dhewe. Aja ngono lho. Oh. Aja ngono piye to? Kebutuhan lahir kalu batin ki beda. Sebabe lahir kowe kena dicukupi bondo sarta donya ning batin durung kanu kinaruan yen kowe bisa dicukupi. Kuwi nek wanita liyane beda karo aku. Wis ora usah kakean rembugan, ayo gek ndang perang. Ah, munafik kowe iki ngomong. Kok iso munafik iki lho? Munafik piye apa? Ora ngerti aku. Iya, sore nenggonku suwe. Sopo jenengmu mau? Sekar Arum, ora usah cedak-cedak. Iki kok abu-ambune kok wis ngetarani. Ora kok ngetarani. Piye? Wire niki arepe perang apa arep golek wedokan? Ora ngono, sing jujur wae aku tak ngucap ana ngarepmu yo. Ndak ngomong. Wong perang kuwi iki kabeh tundhon wekasane yen mati ya mati, yen mukti ya mukti. Terus yen bisa kabeh dirungkepi ora usah dadak kanggo mati, sing penting mukti sak
kabeh kaya aku karo kowe. Sik to, kok iso mukti kaya aku karo kowe sing mbok karepke piye? Nek kowe durung duwe bojo, aku ya isih Joko. Aku ya ora butuh ngerti kowe Joko utawa Dudo utawa kowe duwe bojo. Mbah kowe duwe bojo mbah ora aku ora urusan. Sing penting aku ning kene arepe perang sabelo Lumajang. Wis. Apa kowe nggo gaman? Ora? Gamanmu? Gamanku? Ha nek gur kira-kira namane aji kowe iso sigar mrapat. Oh, lah kowe ora ngerti gamanku. Lho. Lah apa kowe nggo gaman? Gamanku tak tamanke kowe iki sangang sasi 10 dina dadi le. Sangang sasi 10 dina. Lho kok kowe? Lah dadi apa kowe? Dadi anak. Jujur wae, Bloko Suto, satenane tak ilangke kabeh peperangan. Ning Kebo Taruna seneng karo kowe. Lah, ya iki sing ora tak senengi wong lanang. Apa? Apa ya tumon jenenge wong seneng karo wedok kok dadak. Eh? Lho lagi ketemu sepisan kok iso kondo seneng. Sing mbok senengi apaku? Kowe? Sepisan ayumu. Terus? Kapindo ya anumu kuwi. Apa? Kuwi lho. Apa? Kuwi lho. Kuwi iki jane ngerti ning etok-etok ora ngerti. Oh, ora ngono lho. Senopati saka ing Majapahit iki apa ngene kabeh ta? Piye sing mbok harapke? Ngene. Ngene iki apa? Stres. Ora. Menungso urip iki diwajibke budidaya. Kepenak ing lan mulyaning urip mung karana saka jroning batin. Nek lare wis ora tak gagas, jujur wae aku seneng karo kowe. Aku ora seneng karo kowe. Lah ngopo? Lho lah wong kowe iki mungsuh kok. Kowe iki mungsuhku kok. Lah nek mungsuh rak saiki kowe karo aku. Iya. Ning pemburine rak ora mung kowe. Terus Praja Lumajang sak piturute. Ora usah gajang Lumajang karo si Majapahit sing baku kowe karo aku. Loh, seneng kowe karo aku ya seneng karo kowe. Rumangsamu aku mbok kon seneng ancik-ancik rekasane kawula. Ora iso. Aja ngono. Wis to ayo perang. Iki tak rayu. Wis to ayo perang. Perang. Wasah ngono. Ayo perang wani pora. Ora wani iki piye? Nyah, balesen. Aja kene, nek aku ora wani. Ngendi? Liyane. Oh, kok iso liyane? Lah kowe wanimu nggon ndi? Aku ya ora wani kabeh. Sa. Mergo aku ki sak lawase urip durung tau tepung karo wanita. Ora percaya. Sepisan iki aku lagi ngerti kowe, mula ayunmu pindah ning widodari Kengejawantah. Satemene aku tresno kelawan kowe, Cahayu. Kowe iki jane senopati. Apa tukang gawe kata-kata ngono kae? Ora. Tak remuk atimu. Aku kok malah gila tak ngerti kowe. Piye aku iki tak rayu. Kowe ora bakal tak sengsarake, tak mulyake uripmu. Kowe njaluk apa tak pituruti, njaluk urip salawase tak pituruti bondo sarta donya. Rumangsamu Lumajang kere ning bondo donya ngono apa piye? Kok aku mbok pameri banda donyamu, heh. Kae lho keh kae yoan. Nek gur kira kanggo nguruk iki kowe kurang atian. Ora kuwi. Perkara umur. Kowe nek srawung karo aku seneng dadi katresna dadi bojoku. Kowe tak openi sak uripmu. Sak uripmu piye to? Mah. Ning kandhe janji uripmu aja suwe-suwe. Lho penak men kowe kuwi kok iso arep golek ning ngono apa piye? Tak nggo openi apa? Gelem ora? Gelem ora? Mah kok iso? Lho ning kene iki arep perang kok malah taren duwe. Ora usah perang. Adu arto sing balung mulut ing kulit kuwi ora ana gunane. Ora ana gunane. Ora seneng jroning atimu. Kowe iki teko ning Lumajang. Eh, arepe adol bagus ngono apa piye? Ora kok adol bagus. Mergo kadol seneng ing katresnan kula lawan kowe ya kaya ngene iki. Runo. Kowe arep jan gandung, tinting ana gandul karemu. Seneng apa ora karo aku? Coba sawangan kurangane apa kebutar ono. Ngarep yo gagah. Mburi yo patut. Sawangan iki lho. Sawangan. Kowe ora omong to? Piye?
Kowe ora omong. Kowe gandreng apa ora? Ora. Ora. Kelas tak enteni. Kebo Taruna. Apa? Kowe seneng tenan lewat. Lahir batin aku seneng karo kowe. Yo engko sik aja menel ngono kuwi kok iso. Wis to. Aku lah dadi pisan mbah aku trimo. Lah terus nek wis bar tak ledeni pisan kowe trimo aku mbok tinggal lunga ngono apa piye? Lah kok penak kowe rekoso aku? Ora ora cahayu kanggo kowe aku nuruti kabeh karep. Tenan. Apa sing tak jaluk bakal mbok wenehke? Tak wenehke. Kuwi ora ngapusi. Ora. Aku gelem mbok pek bojo waton. Kowe manungkul karo ana ilmu majang. Kowe kudu gelem merangi Majapahit. Pak. Aku iki senopati Majapahit. Iya, aku ya roh. Kowe iki senopati Majapahit sing senengane gampang kegodho karo abange lambene wanita. Iya ta? Ah, lambemu ora abang. Lah apa? Biru. Mangsamu pedhem. Yo. Piye? Tak turuti karep. Ning cedhak karo aku iki. Ya mengko kok ya wong urung-urung wis kon cedhak iki lho. Kuwi tenan ora bakal ngapusi. Aku ora ngapusi kelawan kowe. Yo ngosek to kok iso. Nengok. Hei. Hei. Sopo kowe wani clontangan marang putraku sekarang? Kebo Taruna piniji dening Sang Prabu Majapahit Jayanegara. Muka si karyong gelandang rangket kelawan si Nambi Adipati Lumajang. Kebo Taruna. Yen nitik saka slagamu lan ana magepok aning karo jenengmu. Dadi aku eling. Apa kowe anake Kakang Kebuana Brang? Sadurunge tak japi takonmu sapa satenane. Yen pancen kowe durung mangerteni iki jeneng Aryo Nambi. Oh, sing jenenge Nambi iki kowe. Aja banter-banter karo Pak Maratua kok ngono iki piye? Sing alus. Aku wis do ngepek bojo aku ora. Oso Pak Maratua iki sing nampa dhek sapa? Niku jarene seneng kalih kula Rama. Gamblang cetha pancen aku turune si Kebuan Abrang. Apa sambungan? Kowe mbuka kengkoyo ngono tembung. Kebo Taruna. Mangerteni yang sak tenane kowe sih kebu. Kulun aku dewi. Jalanan Kakang Kebuan Abrang kuwi isih ana sambungan sedulur karo aku. Sedulur. Saiki ngene. Yen kowe saiki madeg dadi senopati ning Majapahit. Ya. Aku ora maekani. Jalanan kowe ora ngerti. Kowe ora ngerti lereking sejarah ana ing Majapahit. Coba aku tak kaprungu kabeh tembungmu. Ya. Saiki ngene. Sithik tak cuplikake bab perkara lelakon utawa sejarah ing Majapahit. Rikala Brubing Singosari Prabu Kertanegara nganti tumekaning pati Karana disedani karo si Jaya Katwang. Singosari nganti dadi brubuh. Mongko kabeng para senopati ana ing Singosari. Wiwit Dian Wijaya. Wiwit Ardhakara Yolawe. Kakang Kebuana Brang uga Aryo Nambi. Wektu kuwi isih mapaki tentara Tartar. Tentaraning Kaisar Kubolaikan ana ing Melayu. Sawise kabeh bali ana ing Singosari, ngerteni yen to Singosari wis brubuh. Mula Dian Wijaya dak slametake ana ing Lumajang. Mergo Dian Wijaya lan kabeh para kadang kadian dioyak-oyak dening laskaring Jaya Katwang. Nah. Saka pangiguwe Rama Banyak Widaya, Rama Arya Wiraraja. Dian Wijaya nyuwun paliwirmaning si Jaya Katwang. Nyuwun papan panggonan kanggo panonopan. Kelakon dinewenehi. Dian Wijaya supaya mbabat Alas Tarik. Sajroning mbabat Alas Tarik. Ana laskar saka ing
Singosari rumangsa salit gondange utawa ngelak. Nang kono ana kawujutan wowoan. Wowoan kuwi jenenge woh mojo. Nanging wowoan kuwi mau arep diombe dening laskar saking Singosari jebul rasaning pahit. Kula kelakon alas tarik kababat jur diweneng tenger yento mau dadi mojo pahit. Dadi padukuan mojo pahit. Suwe neng suwe padukuan mojo pahit. Kuing remboko dadi negoro kang gede. Kang dipandegani lan sing dadi pengayoman oralio. Sidyan Wijaya kanthi gelar Sri Rangga Rajasa Jayawardhana. Mojopahit ngenekake winisudan Patih Hamengkubumi. Aku Syaryo Nambi kawinisuda kinarya dadi Patih Hamengkubumi. Nanging ana salah sawijining kadang kadean sing ora narimake bab perkara Nambi kawinisuda Patih. Ora liya Kakang Ronggolawe. Pangamuke Kakang Ronggolawe dipambeng karo Kakang Kebuana Brang nganti dumadi perang ana ing tambak beras. Kakang Ronggolawe mati saka tangane Kakang Kebuana Brang. Iya. Sabanjure Kakang Kebuana Brang kalimpe dening wong-wonge Majapahit nganti Kakang Kebuana Brang uga tumekaning pati. Mula Kebo Taruna kowe kudu mangerteni. Satenane sedaning wong tuamu Kakang Kebuana Brang kuwi sedaning mung dikrenah dening wong-wong ing Majapahit. Waduh, nyuwun pangapunten. Paman Arya Nambi. Apa to sebabe nganti sira didadekake senopati ana ing Majapahit? Jalaran. Wewadi kang siningit ana ing Majapahit dimen ora kawiyak. Turuning Kakang Kebuana Brang dimen ora mbales tumindake wong-wong Majapahit kang culika. Mula kowe nganti didadekake senopati ana ing Majapahit. Gamblang lan cetha pangandika panjenengan. Kula sampun ngrasa jroning ati lan kula sampun madhep mantep ning parangulku nyuwun pirsa. Kula tresna kalian si Sekararo. Sekararo. Ya, Sekararo. Kados Rama. Apa sekirane kowe uga tresna karo si Kebo Taruna? Kowe ngucap tresna apa ora? Mboten. Ora. Ora ngono. Ora. Ora tresna. Mboten sah ditarik kula tresna Rama. Ora sah dadak ngono kuwi. Jen pancen kowe seneng karo Kebo Taruna. Gandeng jlentrehane perkara Paman Haryo Nambi wis ngendika kengkaya mangkono. Saiki kowe pinangka saksi, Paman Haryo Nambi pinangka saksi. Sing kok karep Kebo Taruna ora mbalui ana ing Majapahit ning Bali Lumajang. Kebo Taruna saiki dadi satriya balik. Ning Kebo Taruna. Pripun? Sing pukasan Paman bawah pratelan kang gumathok karo kowe. Yen pancen sediamu pengen dadi satriya bali, mbalui wong-wong ing Lumajang. Nggih. Iki ora mung kowe mbalui wong-wong ing Lumajang malah keporo. Ora mung Sekararum sing dak pangestoni. Mbok pek bojo nanging Lumajang lan sak leker genthonge bakal dak pasrahke karo kowe. Takan sampe ning Majapahit. Ora ketang sithik uga duweni rasa ora percaya marang Kebo Taruna. Kersa panjenengan kula wenda utus kang supaya mlapati apa tenan yen to Kebo Taruna balui karo wong-wong ing Lumajang. Oh, kula nyuwun tambah ing pangestu njih Rama. Tindake. Ya Mas.
Yo arep abot dikaya ngopo mapan aku lan kowe napa dawuh saka saning bapa supaya awake dhewe iso dadi perjurit. Nek nganti kelakon kok aku lan kowe iso ngalahke Kebo Taruna uga iso nelukke wong-wonge Lumajang. Sopo? Wong Lumajang wong aja pait. Tak kira sawangane wong Sundra kanca rawangku wong Lumajang. Ning jebul dudu. Nuwun sewu. Sampeyan sinten? Aku cetane Senopati saka ing Majapahit. Kengkalur kaking Lumajang. Ning aku saiki semalik tinggal dadi siji karo wong Lumajang. Mula aku mau soro tembungku aku golek wong Lumajang bang tak klumpukke dadi siji meranging Praja Majapahit. Oh, Kebo Taruna ya aku iki Kebo Taruna. Sampeyan Kebo Taruna. Ya, tiwas kebeneran. Kula Senopati Anyar ing Majapahit. Majapahit tumeka ing tlatah Lumajang supaya ngerangket sing jenenge Kebo Taruna. Oh, ndak kira kowe wong Sudra sampali loro saudon telu sarupan kowe tlatah ing Lumajang. Ndak kira kanca rawangku ning nyatane dudu kowe kawula ing Majapahit. Nggih, yen ngono kowe mungsuhku kabeh. Sapa aran? Anuraga. Sawiji kae. Andikan. Iki tanding ana si Kebo Taruna saka Majapahit. Ayo. Tetepne aku wong kowe. Hukus, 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 Andika, lanku anuraga, nggih, sareh kula sawetara. Niki Kebo Taruna. Iya. Kebo Taruna, coba jumeneng. Mengkune mirengno sawetara aku bakal wawan pangandikan kalawan nampi. Gusti Wadih Haryo Tadah. Apa sing tok karepe? Mangke rumiyin. Menapa to sebabipun ngantos kula duweni tumindak ingkang kados ngaten. Awit menapa? Samenika yen to nampi menika kanggep luput tumrap pranatan ing Majapahit. Prabu Jayanegara menika sinten? Dados pengayoman dadi ratu ten Majapahit menika namung Adapur Warnen. Jalaran kula mangertos. Sinten to tenanipun ingkang kedah dados pengayoman wonten ing Majapahit sasedhanipun Sang Prabu Sri Rangga Raja Sajayawardhana putranipun Tribuana Tunggadewi nanging gandeng Tribuana Tunggadewi mijil pawestri lajeng dipun warnekaken dumateng si Jayanegara. Sak menika yen nintingi bab perkawis menika rikalaning nambi dados patih hamangku bumi wonten ing Majapahit apocot palungguhane mung dadi bupati ten Lumajang kula wis trima. Nambi, nggih. Pitakonku jawaben. Kanthi suci ning atimu yen pancen kowe ngrumangsani wiwit mula bukane. Yen kowe mbuka lembaraning sejarah, nambi kowe kudu eling. Sopo? Sopo Kertanegara? Aku takon. Doyen nganti kelakon kowe mbale lo kowe merangi Majapahit. Nuwun sewu. Ora kok teges aku ngilani. Sepiro to kekuatan ing Lumajang. Ning perkara iki aku takon. Sumbering perkara kowe kuwi mau sopo? Apa karepmu dhewe? Apa pancen ana sing ngakon? Nuwun sewu.
menawi Gusti Patih menika dakwa yen to kula ajeng bali lo. Janjanipun boten wonten kekarepan Haryo nambi kepengin bali lo wonten ing Majapahit. Ya, Dur. Nanging saking pratelanipun si Prabu Jayanegara, gen kula ngirup sagunging para kanoman, kinaryo dadi prajurit wonten ing Lumajang. Pikajengan kula yen to Lumajang menika sampun kiat. Ya. Kinambahi kegiatan wonten ing Majapahit. Lumajang saged dados benteng ing kegiatan tumrap ing Majapahit. Nanging saking aturipun si Ramapati. Sik. Ramapati temu karo awakmu ning Lumajang. Ramapati munjuk atur. Yen tonggen kula ngirup sagunging kanoman, kula dadosaken prajurit menika kanggep lepat yen to kula badhe jungkeng kawibawan wonten ing Majapahit menika mboten sering tampi. Rikala aku kadhawuhan. Nggih. Ngirit prajurit Senopati Kebo Taruna kapiji. Mergo kabeh mau saka atur Ramapati. Yen ngono sumbering perkara Ramapati. Nyuwun pangapunten Taruna. Oh Haryo Tadah. Dene saya kula wau kula sampun ngertos saderengipun. Ya. Seta paman Haryo Nambi menika namung pinangka pangorbanan si Ramapati. Kepareng pangwasa sakwetahipun borong anggenipun badhe gulawentah lan midana dening si. Yoga, lae yoga. Ramapati yoga. Yoga. Gajeng rame kahanan ini seneng aku bangsa gawe kon oh. Arep melayu ning ndi kowe eh arep melayu ning ndi Ramapati menungso kaya kowe iki mau wis ora patut. Kowe mung ngarep golek perkara, kowe arep ngeduweng tantarane Lumajang apa dene Majapahit. Wong setun temen bumitamu ora apa-apa. Supaya blumbange dibuka. Nggih. Mengko nek wis rampung perkarane cemplungke blumbang wae. Kula sing di kewajiban. Apa? Kowe ndek karep apa? Eh? Kowe ndek karep apa? Lungo. Lho kok wis tuwa ngono. Dhe karep apa kowe? Pengen dadi ratu? Mboten. Ya. Dapurmu kaya tekak ngono. Rupane ra gedhek ngono. Mula to mula. Yen prejingan kaya kowe ngene iki saben apa wae mesti mbok ana magepokane karo kekarepan sing ora apik. Neng, ora kukur-kukur ngono. Tuladane kaya kowe ngene iki. Neng. Tenane apa sing mbok karepake? Nganti kowe ngandhakake yen to aku arep bali nang Majapahit. Neng. Lho, rahayune ana rawe Gusti Patih Haryo Tadah yen ora. Neng. Ngomong. Ngomong. Arek ngopo kowe? Eh? Eh, sak ngopo nunggu? Arek mlayu endi? Eh? Duwe
gue kepinginan ki nonton-nonton di dapurmu ki pangkat derajate apa? Eh? Eh. Gue duwe kepinginan apa? Oh, pengen dadi wong kajen keringan. Dadi golek palungguhan sing rasane iki hawane anyep, hawane adem ya. Iya. Golek sing hawa adem mergo panas. Ya. Copoti. Nah, copoti, sepedot karete. Nah, wis. Yo ben ngrasake. Ya. Aja wong liya nggo korban. Ah. Wis sing dene. Gedok. Dadi kowe pengin golek palungguhan sing hawane adem, hawane anyep. Ya ta? Iso nentremake pikirmu. Diwene nambi kowe diwene. Ya wis. Apa? Ya, ya kowe iki lho hawane adem. Eh. Eh. Kurang adem piye? Kurang anyep piye rasamu saiki? Eh? Lagi apa? Nambi. Nggih, Gusti Pati. Pengadilan ana ngarsa dalem. Nggih. Disowan ke? Nggih apa?